Gawe camilan saka telo. Ngene iki ning nggon aku jenenge telo rambak, tapi biasane beda daerah, beda jeneng. Iki mau daripada telone digodhog tok, arep tak masak liyane. Telo ngene iki jane dimasak apa ae enak. Kelingan cilik aku biyen biasane karo mbahku dimasakne sayur telo ngene iki. Dimasak santen terus ditambahi urang dawu saitik, ngono kuwi rumangsa aku dhisik ya wis enak lho. Akhire iki lek ku ngoncaki telone wis mari kabeh. Lanjut iki aku arep ngempakne dandang nek kompor dige nggodhog telone. Karo ngenteni dandange umup, iki karo tak sambi motongi telone. Asline kuwi terserah arep sampean potongi apa ora, tapi lek aku tak potongi dhisik ben luwih cepet empuke. Delok iki dandange wis umup, langsung ae telone tak cemplungne. Aja lali dandange ditutup maneh ben amprihe cepet empuk. Setelah tak dang 30 menit, ternyata iki tak delok telone wis empuk. Langsung tak ciduki kabeh terus tak adai nek ada baskom. Lanjut iki langsung ae arep tak lembut ning gawe ulek-ulek, mumpung jek panas. Lek jek panas kuwi ulekane jek penak, lek wis adem wis rada angel. Sampun ulekan telone mau ditambahi uyah saitik, gulane tak wahi 2 sendok, karo tak wahi tepung kanji ya 2 sendok. Tepunge gak kudu tepung kanji, tepung maizena apa terigu ya kenek. Mergane iki mau duweku tepung kanji. Nek duwe vanili diparingi vanili luwih enak. Iki mau mergane vanili ku entek. Kalau ditinggal omong ae, iki tiba-tiba lek ku ngonder-ngonder telo tibake wis mari. Lanjut iki langsung arep tak goreng sak cukupe. Turuhane engko arep tak simpen nek freezer. Lek disimpen nek freezer kuwi iso bertahan pirang-pirang dino. Lek pas gak duwe cemilan iso digoreng. Akhire iki wis mateng. Nek nggon aku ngene iki jenenge timus. Nek ngene daerahe sampean ngene iki jenenge apa, Lur? Jan rupane ayu-ayu koyok sing ndelok video iki.